Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yadullu ala istihbabil jahri ma ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sami'a jama'atan min ashabihi yajharuna fi sholatil lail dan seterusnya. Wa yadullu lan nuduhake ala istihbabil jahri ing atase amrih disunatake atau dianjurke maca seru, maca Qur'ane seru. Apa sing nuduhake ma riwayat ruwiya kang den critakake apa ma iki rupane anna nabiyya anu mandan grok esek banget rupane anna nabiyya saat temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di setel diadep norono cuma demene aku mau iku sami'a midanget sapa Kanjeng Nabi jama'atan ing sekumpulan min ashabi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi yajharuna hale maca seru atau maca banter. Sapa banter iku seru cara wetan, cara kene seru. Sapa jamaah min ashabi fi sholatil laili ing dalam salat wengi. Ternyata fasawwaba mongko benerake sapa Kanjeng Nabi zalika ing mengkono-mengkono ya jaruna. Waqad qala lan teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane ngene tete loro idza qama ahadukum nalikane jumenengi atau jungkung sapa ahadukum salah sawijine kabeh minal laili saking bengi yusolli hale salat sapa ahadukum fal yajhar mongko becik nyerokno sapa ahad bil qiraati kelawan wacanane fa innal malaikata mongko satemene pira-pira malaikat wa ummarad dari lan pira-pira wong sing manggon ana ing omah orang yang tinggal di rumah tadi iku yastami'una padha amrih krungu sapa al malaika lan umarudar qira'atahu ing bacaane ahadukum wa yusalluna lan terus padha melu salat sapa malaikat dan umarudar bisolati sebab salat ahadukum. Jadi ini yang menunjukkan membaca Quran dianjurkan untuk keras. Ini riwayat bahwa pernah Nabi mendengar para sahabatnya membaca keras waktu melakukan sholat malam dan Kanjeng Nabi ternyata membenarkan. Bahkan beliau menegaskan idza qama ahadukum minal lail, ketika kalian lagi melaksanakan sholat malam ya, maka keras saja suaranya. Standar keras orang terus nganggo speaker nggo kelalen. Standar keras itu di sini sudah dibahas aku kurung ya. Standarnya kuping kita kurung itu keras ini bahasanya loh. Ya standar. Umpama kalau dilihat dari sini standarnya ya sinang sebelah-sebelah sing krungu ngono lah. Ndak terus sing kaya apa jenenge acara konser musik ndak kayak gitu. Ya, belajar di sini ada batasannya tetap ya. Jadi kalau ada yang melakukan tadi sholat malam dengan baca keras, di sini disebutkan bahwa insya Allah malaikat jadi melu sholat lan wong-wong sing podo manggon nang omahmu iku lak keluargamu jadi podo melu sholat ngono jan. Intine gugah kon podo melu sholat wengi jane ngono intine kenapa kok dianjurkan untuk dikeraskan suaranya. Tapi anu umpamane keluargamu pada salat tahajud kabeh kowe karidan
kok malah wis turu meneng keluargamu malah seru banget. Ya ganggu jenenge ndak boleh. Di sini kan ada penjelasan bahwa final malaikata wa umarud dar yastami'una qira'atah dan akhirnya wa yusalluna bi sholati. Ya, jadi anjuran kerasnya tujuannya bukan lain adalah supaya orang yang di sekitar kita ikut mengikuti apa? Salat malam. Ya, main krungu-krungu kan jadi terus melek. Ya. Ya ono sing tangi terus pipis tok sih ono. Ya. Pelakunya masih hidup semua. Ya, iya. Siku satu ya dalil. Jadi tergantung Kanjeng Nabi ku ngromai banget karo sahabat-sahabat ya Allah. Ana sahabat sing golek salat macane seru ya dibenarkan. Ya. Wa maralan liwat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalasatin kelawan kepethuk kelawan wong telu min ashabi kang tetep saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu anhum. Jajal latihan baca yuk. Bacakan. Ayo praktek. Kira-kira coba gimana? Ora usah wedi salah kaya tau bener ngono lho. Men kon pede ngono. Salah gak apa-apa. Belajar ya. Ayo. Rizal boleh, silakan. Nizar atau ketan nanti Nizar? Ketan. Ayo coba Putri boleh, Putra boleh. Begitu ditakoni tentang kesehatan kok bisa jawab. Bisa mbak, lah iya ditakoni ngene kecil ngono. Kesehatane bisa sing anu ora sekolah. Ya. Kon ditakoni kowe anu adus ping pira paling kok ya? Apa ora adus? Niki ya. Aku mesti kabari dhisik engko jam 1 kayane ana sosialisasi dari puskesmas. Ya, jadi ya semono dirampungke dhisik dari berat sampai mulai terus mandek kon niku lah men kon rampung dhisik. Ya. Ayo jajal. Jajal paling salah ya, jajal. Dijajal. Cepetan, Mbah. Ana iki. Coba disalah kok gumun lho. Jarang bener lho. Ditikrar jarang bener ya. Ini sak jajal sak. Iku disalah kok. Apa nek terus anu nek salah terus krungu kakang terus pamore mudhun ngono. Mok ora ada bembok. Lah ya ora isin lah. Ngapain isin? Perkara ngene iki. Mas Zazidan dan sok diwarahi jan. Tadi dake salah saiku minimal 3 kan ukuran jamak nggih. Jamak minimal berapa? 3. Berarti mestinya ya 3 tadi mesti disifati. Wong sing disifati jamak ya melu jamak no. Mukhtalifina asline tapi mudhaf nune dibuang ngono. Jadi Kanjeng Nabi bertemu istilahnya ya bertemu dengan 3 sahabat beliau yang ya macam-macam iki mukhtalifil ahwali aslinya mukhtalifina didafake meng al ahwal mukhtalifil ahwali kang pira-pira beda pira-pira tingkae. Jadi dari 3 sahabat tadi memang ada yang suka baca Qur'annya keras, ada yang pelan, ada yang malah dicampur milih-milih ngono ada. Ya mukhtalifil geleng-geleng bisalasatin disifati karo mukhtalifil ahwali asline mukhtalifin. Nek ora bingung sampean ora biasa. Famar mongko liwat sapa Kanjeng Nabi ala Abi Bakrin ing atase sahabat Abu Bakar. Nang apotek ono obat esek ya kayaknya ya. Obat kecethit be ono, aku wingi tuku obat kecethit, pil kecethit ono, pil esek kayaknya ono ya. Esek banget aku yakin. Ya. Ngajine nang kono jane jam 2 jam tok jane. Tapi mbok apa gara-garane. Ya. Konser ora. Nek konser hadroan lah mungkin konser be ora. Ya. Mau kenal apa? Ya. Jajan kotak tuku.
biiznillah. Ora tau mengarani ngono iku dah. Ya. Jadi Kanjeng Nabi kebetulan waktu itu melewati sahabat Abu Bakar, beliau lagi ngapain ngono. Ya. Wa huwa hale utai sahabat Abu Bakar iku yo khafitu nyamarake sapa sahabat Abu Bakar dalam bacaannya enggak keras ngono lho. Yo khafitu ku nyamarake maksudnya dalam baca Al-Qur'annya tidak keras. Akhirnya fasa'alahu mongko ndangu iku menanyakan sapa Kanjeng Nabi yang sahabat Abu Bakar anzalika sing mengkono yo khafitu genah ora mburi. Genah ora suarane. Maksudnya kena ditebak ngomong apa ngono, Mbok? Isih. Ya. Pak mertua jenengan nek maos Quran kok saged liri niku kepripun? Mbok mertuane ya kelaleh. Sayyidah Aisyah kan putrine sahabat Abu Bakar, ya. Lah kebetulan mara sepahe nek maca Quran mesti lirih. Kanjeng Nabi tanglet. Faqala mongko jawab sapa sahabat Abu Bakar. Innalladzi satamne zat unajihi sing bebisik sapa ingsun ing alladzi. Wa ya alladzi iku yasmauni. Midhanget sapa alladzi ing ingsun. Kados mekaten Kanjeng Nabi. Gusti Allah niku zat ingkang midhanget, mulane kula mboten usah seru-seru. Mpun kula munajat dhateng Gusti Allah mboten seru-seru, Gusti Allah Maha mendengar kok. Mpun kula mboten seru-seru. Kenal mbok alasane. Nah, mulane ora usah suudzon karo wong liya, mbok ana alasane, kok sampean isin dewek ngono. Apa-apa iku duh jangan ngono dadi diware konfirmasi piswi banget. Ya. Niki kayane di sosialisasi dadi bingung kok. Wa maralan liwat sapa Kanjeng Nabi ala Umar wong liwat ing atase sahabat Umar radhiyallahu anhu. Wa huwa ala uta sahabat Umar iku ya jaru maca seru sapa sahabat Umar. Oke. Contoh Kanjeng Nabi selalu mengkonfirmasi, kenapa engkau membaca Qur'annya kok pelan wahai moro sepuh? Kenapa engkau membaca Qur'annya kok keras wahai sahabat Umar? Genah. Ora terus asal aja seru-seru enggak, Pak. Ya. Banget kan macane lho. Ya, ini kita diajari yang ajarnya tidak secara jelas itu maksudnya apapun harus kita konfirmasi, aja ngasih suudzon. Ya. Ya husnudzon mending, suudzon iku sing parah. Kok terus jadi berita rang genah. Nah. Jadi sahabat Umar kenapa membacanya keras? Fasa'alahu mongko takon sapa Kanjeng Nabi, ing sahabat Umar anzalika sing mengkono ya jaru. Faqala mongko jawab sapa sahabat Umar, jane nek ana cilik ya mending aku ora usah seru-seru banget lho, dan ben diradat. Wisen kon duan banget sing biasa nang Ustaz Bahar ka lho. Bahar ka lho Ustaz Bahar. Bahar Al-Jafani. Ustaz Bahar Al-Jafani ka lho mik cilik ka lho mixing sana salone mending aku ora. Ya. Kayak nek lagi es nek ora esek enggak masalah. Apa mbak ana sing duwe? Raya. Golet nadan. Apa lah sing go bantu suarane men ora? Enggak. Alasi. Ya. Mengdarani puasa masalah. Belum mesti temu kaya wong ora didaya kaya puasa-puasa. Ya puasa lah puasa bareng-bareng iki. Ya. Ternyata faqala maka jawab sapa sahabat Umar, uqizu ay qadha yuqizu fil mudhari yuqizani sampai nomor 13 uqizu. Nangekake sapa ingsun atau nggugah sapa ingsun alwasnan. Aku wis delok nang kamus wasnan udu wasnan jar kumone be wasnan. Alwasnana ing wong-wong kang turu, pira-pira wong sing turu. Wa uzdiru lan nyegah sapa ingsun asyaiton ing setan. Kados mekaten Nabi, kang napa kula golek maos Quran kok seru niku amargi kula niate ngbuka karo turu lah. Turu bae terus Quran ngapa. Ya.
Lan sami iku ternyata dengan baca Quran keras itu setan jadi lari ke birit-birit wedi. Ya. Karena baca Quran diserokke apa niate ngusir setan, ya. Sayang kadang wong sing krungu nang sebelah melu kabur lho. Ora gelem ngrungokke Quran. Melu kabur, ora gelem ngrungokke Quran. Nah, siku jelas ya konfirmasi dari Kanjeng Nabi kepada sahabat Abu Bakar dengan jawaban sudah jelas, kepada sahabat Umar juga jelas. Satu lagi ada yang beda lagi. Pamaralan wa sapa Kanjeng Nabi ala Bilalin. Ing atas sahabat Bilal bin Rabah ya. Wa huwa utawi sahabat Bilal iku yaqra'u mau sapa sahabat Bilal ayan ya. Sijine ayat min hadis surat sang ikilah surat umpamane ngambil sekang surat Al-Baqarah ayat kursi ini tok ngono iku. Wa ayan lan ayan iku jamak taksir dik. Lan pira-pira ayat. Ya. Iki sing termasuk dikurangi hurufe. Wa ayan lan pira-pira ayat ya pira-pira. Min hadis surat sang ikilah surat kadang kan orang baca-baca dipilih-dipilih. Mulane ana nangon sijine kumpulan jenenge Qalbul Quran. Ayat-ayat pilihan itu yang insyaallah wong duwe wiridan iku ada faedah tersendiri. Aku duwe si buku iku Qalbul Quran jenenge. Jadi dipilih orang kabeh orang Quran dipilih-pilih tok. Ya. Iku. Nah ini kebetulan sahabat Bilal termasuk orang yang seperti itu. Milih ayat di surat ini untuk dibaca, surat ini dibaca. Fasa'alahu mongko dangu sapa Kanjeng Nabi sahabat Bilal anzalika saking mengkono-mengkono yaqra'u kenapa dipilih-pilih. Faqala mongko jawab sapa sahabat Bilal akhlitu nyampur sapa ingsun at-thayyiba ing sing bagus bit-thayyibi kelan sing bagus. Ya, saya campur ya ayat sing iki sing tak waca sing bagus tak campur karo iki juga bagus. Bukannya yang lain enggak bagus loh ya. Kan kadang ada faedah-faedah tersendiri. Sampeyan tahu krungu mungkin faedahe wong sing maca ayat kursi. Macam-macam bok bisa nggo menambani wong setip ya, setip iku sing ayan iku lho ya atau epilepsi itu bisa dengan cara gimana? Tiupkan di ubun-ubun dari anak yang ayan tadi atau epilepsi tadi. Carane maca piye? Ya, waca sampai selesai tapi diwala ya utuh hifdzu ma wa huwal aliyul azim. Kalian ndak usah bernafas sampai 3 kali. Setelah itu tiupkan ke ubun-ubun anak tadi. Ya, iku carane ya. Aku tahu mbuktekke dhewe alhamdulillah mari. Sing jelas Gusti Allah sing paling mari, tapi ibune sing marai. My mother ngajari ke saya untuk baca itu. Kebetulan anaknya Mbak Ayune lagi step, terus nang ibune diwai, "Bu, maca ayat kursi." Oh nang ngono itu apa? Aja bernafas sampai 3 kali, terus karo mandan dibentakno suara ya utuh mau kumandan dikeraskan suaranya. Ya benar. Suara keras suara keras dari ayat Al-Qur'an bisa membuat setan lari kabur. Bener, Mbok? Benar. Alhamdulillah ya, iku mbok kepengen sampean. Ya ora kepengin anake dawuh setip, mbok. Kayak iku kan ora diminta, mbok. Kadang tiba-tiba munculnya. Jadi kalau kalian mengalami atau melihat anak kecil yang mengalami stip ya. Maka tadi bacakan ayat kursi diwala ya'utu hifdzu ma huwal aliyul azim. Kalian baca 3 kali, ndak usah bernafas sembari dibentak golek iku mandan keras suaranya. Ya. Guys. Yang jelas kesemuanya ini tiga-tiganya ini sahabat yang melakukan hal yang berbeda-beda ini. Aqala maka ngendikan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullukum utawis kabehane kabeh iku qad ahsana teman-teman bagus sapa kullukum wa asabalan yang bener lan ya bener sapa kullukum. Baik apa yang kalian lakukan baik dan ya benar enggak ada salahnya. Yang suaranya pelan tidak keras ya benar. Yang keras juga benar dengan alasan tadi lo ya. Kalau suara keras niatnya ganggu wong sing padha lagi ngibadah ya jelas ora oleh ya. Ada yang mencampur ayat satu dengan yang lain ya.
benar ya. Fal wajhu mongko utawi segi fil jami' dalam ngumpulake baina hadhil ahaditsi dalam antaran ikhla pira-pira hadis iku. Jadi intinya kita ambil kesimpulan dari hadis ini semua yang sudah disebut iku anal israra sak temene maca lirih iku ab'adu luwih ngedohake riya saking sifat pamer wa tasannu ilan gawe-gawe yang jelas ya bahwa membaca tidak keras itu menjauhkan dari riya ya. Dan istilah nek krungu wong terus biasa digawe-gawe piye ngono ya, men kesane gimana, apalagi yang mempunyai suara yang agak mending ya. Nek suaranya pas-pasan sih digawe malah tambah wong mules ya bok ya. Lah yang pas-pasan suara kok digawe-gawe kok mules malah bisa muta-muta, dinas kesehatan diundang bareng ke akhir ya. Tapi ana ya wong sing suarane ora yes pede bae ya. Iya. Mulane kadang sing aku aneh kenapa yang suaranya bagus ora pede lho gumun aku. Ya. Wong sing ora bagus pede kok. Jelas ya. Kesimpulannya bahwa membaca Quran tidak dengan keras itu menjauhkan dari sifat riya dan membuat Al-Quran jadi bagaimanalah ya bacaannya biar gimana ndak pokoknya iku. Fahuwa mongko utawi israr iku afdhalul wa utama fi haqqiman dalam haqqi wong. Jadi ini hukum bisa berubah-ubah kalau tidak dari ini. Tergantung si orangnya juga. Mulane tuku peso hukume napa cara sampean? Haram. Arep mateni. Kayak ngono lah akhirnya mbok ya. Lah ini membaca tidak keras pun bisa dikatakan lebih baik, lebih utama untuk dia. Bagi siapa untuk orang siapa ini fi hakiman dalam hake wong ya khafu kang kuwatir sapa man zalika ing mengkono-mengkono riya maupun tasannu ala nafsihi ing atase awak dhewe man. Kan jelas. Jadi bagi orang yang memang takut akan riya maupun berbuat apa membuat Al-Qur'an jadi bagaimana itu lebih utama untuk dia, lebih baik jangan keras-keras. Fa lam yakhaf mangko lamun ora kuwatir sapa man walam yakun lan ora ana iku fil jari ing dalem seru apa ma barang yushawishu kang ngridu apa ma al waqta ing waktu ala musallin ing atase wong sing salat akhir kang weneh. Kalau ndak takut ya, ndak takut akan tadi sifat riya ya, ataupun di hal yang lain mungkin yaitu tidak mengganggu orang yang sedang salat, orang lain yang sedang salat di sebelah kalian, maka fal jahru mongko utahe maca seru iku afdhalul utama ya. Dan orang yang baca Quran secara keras yang jelas rasa malasnya akan hilang ya, rasa malas macane wis lirih alon wis tambah lemes. Li anna amal karena saat temene ngamal fihi ing dalam jahar iku aksarul wa akeh ya, jelas dari sisi kerasnya ya, itu kan jelas amalnya lebih banyak, energinya juga lebih banyak yang keluar. Wali anna faida taulan krana sak temene faedah jahar edan hale maneh iku ta'allaqu berhubungan atau terkait apa faedah bi ghairihi kelawan liyane miki sapa korek yang membaca ya, korek gawe dhewek lan ndur karo sono iki. Karena faedahnya jelas istilahnya berhubungan dengan orang lain, tidak cuma dia sendiri. Maka ada kaidah fal khairul mutaaddi afdalu minal lazim. Fal khairu mongko te kebaikan, keapian al mutaaddi sing brentek ya. Jadi kebaikan yang menjalar iku afdalu lebih utama. Iku afdalu lebih utama minal lazimi tinimbang sing netep nang kono bae. Bahasa gampang nek sampean membuat pesan di WA WhatsApp terus jangan cuma berhenti di kamu saja, share ke yang lain iki lho ya, iku jenenge mutaaddi akhire. Tapi nek sampean tek nang kowe tek iku jenenge lazim. Mudeng nggih. Mudeng apa ora? Mudeng tenan apa ora, apa gara-gara kencot ya. Mudeng lah ya kayaknya mudeng ya. Ya itu. Jadi kebaikan yang menjalar itu lebih utama dibanding kebaikan yang cuma berhenti di kamu saja gampangan. Ya. Lah nek kowe maca lirik kan berhenti di kamu saja. Berbeda kalau di orang lain.
Satu umpama mendengar kamu membaca salah, dia terus mendekat, Kang, salah Kang, jadi kok dibenarkan. Dia dapat pahala yang membenarkan. Ya. Di samping itu mungkin jadi orang yang jebule wakofe model kayak gue sing bener ya, mungkin jadi tahu. Jebule nek apa jenenge tulisan hamzah lam mim jebule kudu alamat tapi alif lam mim ngono bacane. Ya. Jebule kanggo wong sing urung tahu belajar kan dadi ngerti. Wali ana lan kana saat temene jahar iku yuqizu gugah apa jahar qalbal qari'i ing atine wong sing maca. Suara keras itu bisa membangunkan hatinya orang yang sedang membaca. Wa ijma'ulan dadi kumpul apa jahar atau ngumpulake apa jahar hamahu ing sejane qari. Dia punya jadi apa ham atau tujuan keinginannya jadi tambah kuat ilal fikri maring mikir fi dalam Al-Qur'an. Jadi paling enggak kalau keras dia kan sembari karo angen-angen artine ya. Wa yusarrifu lan nggoake sapa qari ilai maring Qur'an sam'ahu ing dirungune qari atau ing dirungune qari. Artinya orang lain jadi mendengar, ya, diarahkan ke orang lain jadi mendengar, kamu sendiri mendengar. Atau kalau diartikan yusarifu ilaihi sam'ahu, pendengaran dari qari sendiri. Karena kuping si pembaca mendengar, akhirnya dia enggak ngantuk. Wali ana ulan kana sak temene jahar iku yaqrudu nolak apa jahar an-nauma ing turu firaf isot ing dalam serune swara. Nah, jelas lah. Wali ana ulan krana sak temene jahar iku yazidu nambah apa jahar fi nasyati ing dalam semangate qari lil qiraati maring maca. Jadi orang yang baca Quran secara keras menambah semangat yang membaca. Wa yuqallilu lan ngidekake apa jar mingkasali saking malese atau aras-arasane qari. Ya, jadi tidak malas rasanya. Nek seru loh. Tapi ya itu dibiasakan. Kalau sudah biasa keras, liri orang semangat temenan kok. Dulu waktu saya masih muda dan sekarang juga masih muda alhamdulillah, itu baca Quran enggak pernah pelan, enggak pernah, mesti seru. Ya, mesti seru. Pokoknya krungu wong lah, krungu wong. Tujuannya kalau saya pikir biar orang yang tahu ketika saya baca salah biar membenarkan ngono. Pikiranku ngono biyen sih. Ya, niate ngono. Wali ana ulan krana sak temene qari iku yarju ngarep-arep sapa qari bijahri kelawan maca serune qari jajal wacake terus jajal latihan siji bae meneh lho tak seripe dijalanke meneh tayak qadha ya tayak qadhu tayak qudhan yarju kan butuh maf'ul bih berarti kudune isim tayak qudhana imin ing tangine wong sing turu. Harapannya orang yang tidur jadi bangun yang dalam artian orangnya memang juga semangat untuk membaca Quran atau ibadah. Sampeyan genah-genah anu bocah salat fardhu be sering apa? Sering qadha enggane sampeyan jarak maca nang sandinge seru sisan. Ya semalah jadi gelut. Ya. Saya kono mangko apa jahar wa ya jahar iku sababa ya khabar yakun iku sababa ihyaihi sebab nangeaken naim jadi akhirnya bacaan kerasmu menjadi sebab dia bangun. Wali ana lan krana sak temene qari iku yarahu terkadang weruh ing qari sapa batalun wong sing nganggur ghafirun sing kelalen akhire basa krungu kowe fayan syutu nasyata yang syutu
mongko trengginas atau semangat sapa batol bisa babi nasyatihi kelawan sebab trengginasnya atau semangatnya korek. Jadi orang yang lagi anggur-angguran, orang yang sedang lupa, nggak ingat kepada Allah, nggak ingat baca Quran, mendengar kamu, melihat kamu, apalagi suara kamu enak umpamanya, dia ikut semangat jadi kepengen maca Quran. Wa yashtaqulan bronto bronto kepengen banget itu ishtaq karo syauq sama itu. Sapa batal ilal khidmati maring ladeni maksudnya juga ikut ingin menjadi apa atau khidmah ke Al-Qur'aniku. Famata hadarahu mongko semangsane hadir yang karek apa saun suwiji-wiji min hadzin niyat sang ikla pira-pira niat fal jahru mongko utahe maca seru iku afdhalul utama. Kalau jelas ya niatnya tadi membangunkan orang lain agar orang yang di sebelah kamu jadi semangat ikut ibadah, apalagi orang yang lagi males-malesan ngono iku, maka untuk kamu sendiri lebih baik membaca Qur'annya keras. Wa in istamaat namun kumpul apa hadzin niyatu ikilah pira-pira niat tadha'afa fil madhiki mongko dadi tikel-matikel apa lajru ganjarane. Dengan niat ini kok sudah jelas ya, semua niat ini kamu niati betul, maka kalau dilihat dari apa hasil-hasilnya mungkin tadi orang jadi semangat, pahala kamu jadi berlipat ganda. Ya, wa bi kasratin niyati lan sebab akeh pira-pira niat tazku mundak apa amalul abrari pira-pira ngamale pira-pira wong kang bagus meningkat terus karena banyak niat akhirnya ngamalnya orang-orang baik itu meningkat. Wa tatadha'afu lan tikal apa ujuruhum pira-pira pahalane abrar ngamalnya meningkat, pahalanya juga berlipat ganda. Fa in kana mongko lamun ana iku fil amal ing dalam ngamal al wahidi kang siji apa asruniyatin 10 pira-pira niat umpama saja dari satu amal saja ada 10 niat karena mongko ana iku fi dalam amal apa asru ujurin 10 pira-pira pahala otomatis niate 10 ya akhirnya jadi oleh pahala 10. Wali hadzalan karena ara iki kana fil amalil wahid dan seterusnya miki naqulu dawuh sapa ingsun titik loro qiraatul qur'ani fil masahifi afdalu utawi maca Al-Qur'an fil masahifi dalam pira-pira mushaf ya iku afdalu luwih utama id yazidu krana tambah fil amal ing dalam ngamal apa anadzuru ningali wa ta'ammulul mushafilan angan-angan mushafe wa amlulan gawa mushaf otomatis mulane fayazidu mongko tambah apa lajru ganjarane bisa babi kelawan sebab nazar ta'ammul dan hamal mikir ya otomatis kita bisa menyimpulkan juga baca Quran menggunakan mushaf, membaca Quran menggunakan mushaf bukan hafalan loh nggih, itu masih lebih utama dibanding yang tidak dengan mushaf berarti. Karena apa? Di situ ada dari amal baca Qurannya sendiri ada kita melihat Quran pahala. Angan-angan isine mushaf pahala. Ya. Bawa mushaf juga pahala otomatis. Waqat qilalan teman-teman ngendikake apa titik loro. Al khatmatu utai khataman Al-Qur'an fil mushafin dalam mushaf iku bisa kacek pitu. Ya, iku bisa kacek pitu pahalane. Jadi wong khataman sing nyekel mushaf iku pahalane lipat pitu dibanding wong sing khataman tok tanpa dengan mushaf. Ya khataman ora deleng lah wong sing udah hafal iku. Li anna nadzura krana sak temene nyawang fil mushaf dalam mushaf aidon halimane iku ibadatun ibadah. Jelas karena melihat Al-Qur'an dinilai ibadah. Bahkan wakhar Utsmana dulu itu utawi oleh ngerusak ngamohake iku maksudnya Qur'ane dadi mandan rusak ngono iku kharaq maknane.
Wa kharqu Utsman utawi oleh ngrusak sahabat Utsman radhiyallahu anhu mushafain ing mushaf loro. Beliau punya 2 mushaf sampai agak rusak ngono. Ya, sampai agak rusak. Kalau kita kan rusaknya kitab, rusaknya apa yang kita miliki itu kadang karena ketiduran, Nuk ya. Kadang lagi deres ngono iku terus gawe pulau. Nanggon kitab iku ono Sumatera, ya Kalimantan. Kalau para sahabat itu enggak. Beliau-beliau itu memuliakan sekali ya. Kitab suci itu mereka muliakan sekali. Perhatiannya luar biasa. Nah, kenapa kok sampai agak rusak mushafnya? Karena likasrati qiraati, karena akeh tetap barang dunia ya. Barang dunia itu mesti mengalami ala kullu syai'in aduh alapiyako isim muqaddimah kok ala kullu syai'in ma khalallaha bazilu wa kullu na'imin la mahalata zailu kullu syai'in halikun illa wajha. Kalau yang namanya sifat apa sing nandunya atau sing disifati hadis iku mesti apa? Rusak. Mulane mushaf sing dipegang oleh sahabat Utsman 2 ini juga mengalami kerusakan. Orang kok lho sing nyekel sahabat masa ngasih rusak. Karena seringnya dibaca ngono. Dan maca Quran masa bisa. Seret jenenge kertas lah suwe-suwe ya rusak. Min huma saking mushafain. Bahkan fakana mengkono sapa kasirun kebanyakan minas sahabat saking sahabat iku yaqrauna padha maca sapa sahabat fil masahifin dalam beberapa mushaf. Mushaf di sakit mental jumukan jadi masahif. Bahkan wayaqahu nalan padha gedeng sapa sahabat atau kasirun minas sahabat ayah ruja ing metu apa ya mundina walam yang zurulan ora ningali sapa kasir minas sahabat fil mushafin dalam mushaf. Artinya para sahabat itu ndak ada yang seharinya enggak lihat mushaf. Nah, kita sering ya. Nah, lagi perayaan nang omah apa sing didelok? Mushaf. Mushaf sing ditinggal nggih. Nah, iya. Sahabat itu ndak ya. Hari belum sampai keluar ya. Pokoknya pasti sudah lihat mushaf. Jadi tidak pernah para sahabat itu hari keluar kok belum lihat mushaf. Mesti kesehariannya nggak pernah lepas dari membaca Al-Quran berarti ya. Mulane kita dikon menyinari rumah-rumah kita dengan memperbanyak membaca Al-Quran ya. Wa takhalalan manjing sapa ba'du fuqaha Misra. Sebagian pira-pira ahli fikih kota Mesir al-Syafi'i atas Imam Syafi'i radhiyallahu anhu fi sahari dalam waktu sahur ya. Wa baina yadilan ikut tetap dalam antarane astaqali Imam Syafi'i mushafun te mushaf ya. Ahli fikih dari Mesir soal Imam Syafi'i soalnya nek jenenge kiai Bu atau ulama itu ndak ada jam tutup menerima tamu, ndak ada ya. Sampean kok saya seumpamane dadi kiai nang masyarakat atau punya nang masyarakat, jangan sekalipun menolak tamu, jangan sekalipun. Lah nek warung piye? Nek warung ketok pintu piye? Ditolak apa-apa wong anu arep tuku, ya tolak apa-apa. Nek wong anu nek ora apa jenenge ora ana lawang tutup atau buka sih. Anu ana lawang tutup berarti kan tutup wis ora. Ya, ora dibukake gak apa-apa. Tapi nek tamu lho, tamu lain tamu. Tamu iku nek kiai ngono iku. Ndak ada yang istilahnya membatasi tamunya, ndak boleh di jam segini, ndak boleh, ndak ada itu. Luar biasa. Waktu itu Imam Syafi'i lagi megang mushaf pas lagi bersowan iki. Faqala mongko ngendika atau matur lahu maring faqala mongko ngendika lahu maring ba'du fuqaha sapa Syafi'i Imam Syafi'i. Imam Syafi'i terus ngendika karo iku mau sing bersowan. Syagalakumul fikru. Syagalakum ngetungkulake kum ing sira kabeh apa al fikru berpikir anil Qur'ani tentang Al-Qur'an. Wis ngono-ngono iku.
rembug-rembug ngono. Aku arep salat isya dhisik. Ini saat temen ingsun padahal waktu sahur. Mergo apa? Salat isya iku sing paling apik diakhirkan di waktu yang akhir. Ini saat temen ingsun iku la usolli yakti arep salat sapa ingsun. Ala tamata salat isya. Ya. Wa adha ala nyentene lagi ingsun al mushafa ing mushaf bena yadaya ing dalam antarane tangan loro ingsun. Ya. Aku tak salah dhisik. Ya. Terus iki mushaf kalau dicekel tetap luar biasa. Ternyata beliau fama atqahu mongkor fama utbiqu fil mudhari. Fama utbiquhu mongko ora nutup sapa ingsun. Iki nek ngendikane apa jenenge Imam Syafi'i ya berarti utbiquhu. Tapi nek sing ngomong kok ba'du fuqaha ya fama atbaqahu cara ngono cara maknane ne. Wong iki wa adau wa adha ya mestine padha. Fama utbiquhu mongko ora nutup sapa ingsun ya. Hu ing mushaf hatta usbiha sehingga manjing subuh sapa ingsun. Sampai subuh dadi tutup dibaca terus ya Allah Gusti. Jadi salat isya tapi ya di waktu sahur sudah malam sudah hampir pagi sih. Tapi kan ya suwi lah waktu sahur tekan subuh kan lumayan. Ya sejam lah. Sejam. Sampai pagi, sampai subuh itu. Usbiha. Gue nek diwaca apa jenenge? Imam Syafi'i sing ngendikan tapi nek sing ngendikan ba'du fuqaha cara macane ngene fama atbaqahu mongko ora nutup sapa Imam Syafi'i hu ing mushaf hatta asbaha sing manjing isuk sapa Imam Syafi'i cara bacanya kayak gitu maksudnya kembar lho cara mbangana kembar nah ya kembar mestine nek ana komane bisa pilihannya kayak gitu memang ya cara baca secara nahwiyahnya insyaallah bener ngono iku luar biasa nggih maca Quran wis bisa jadi apa sebuah apa istilahnya hobi maca Quran jadi hobi luar biasa. Nek sampeyan di hobi apa sih? Sing nak keapikan nek ngantuk di majelis dudu hobi iku ya kalah karo nafsu bijajal dadi duwe hobi apa seneng maca Quran. Al-ashiru taik kaping 10 iku tahsilul katrol banget kok jam 3 meneh jam 3 mandek lah kok meneh ya jan golekno aja minuman nggo bantu men ora angel banget kan bisa nyantai mau nyuarane ora seru banget apa lah mik ngono ini biasanya ana salon jero lega ora ana mik sing nggo kuwi nek ora lagi seksi sek banget utawi kaping 10 iku tahsinul qiraat bagusake bacaan Quran wa tartilu halan maca tartil qiraah ya carane bitarti disoti kelawan nglagokake suarane mau min ghairi tamdidin tapi saking tanpa ndawakake mufridin sing bangetake sing banget mufridin kang banget. Jadi dengan melanggamkan istilah melanggamkan tapi langgame Al-Qur'an kan enake sing model-model iku ya Timur Tengah aja nganggo langgam apa Jawa ngono nang kuping ngono ya ngono mbok rasake contoh pamane Bapak ujung Yasin Al-Qur'anil Hakim Inna kalaminal mursalin enak apa? Lah iya, Mbak dulu malah pernah kok ditampilkan betul baca Al-Qur'an dengan langgam Jawa di istana malah. Ya.
Waktu itu di istana di depan Ibu Sinta Nuria waktu acara apa kelalen. Iku jan Jawa iya Allah. Nang kuping piye ngono kurang lah kurang. Bukan kita mencemooh, memang langgamnya juga asal munculnya sekarang kono sih. Bahasanya juga kono. Kalau menggunakan langgam kita ya kurang ya. Yughayyiru kang ngowahi. Yang jelas suara tapi agak dilagu ngono. Tapi ingat ada aturan tajwid jangan dipanjang-panjang sampai merusak. Yughayyiru kang ngowahi. Apa tamtid an-nazma runtute wacana. Fadzalika mengko mengkono tahsinul qiraah iku sunatun sunnah. Ya, sunat iku. Melu Kanjeng Nabi. Qala ketika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, zayyinul Qur'ana bi aswatikum. Sing terus fa inna sautal hasanah yazidul Qur'ana husna. Zayyinu mais-mais sira kabeh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an bi aswatikum kelawan pira-pira swara ira kabeh. Ya sila Al-Qur'an dengan suara kalian semua. Ya. Fa inna sauta sing seterusé ngono. Mongko satemene swara al-hasan sing bagus iku yazidu nambahi apa saut nambahi Al-Qur'an ing Al-Qur'an nambahi husnan ing baguse. Wa qala lan dika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam titik loro ma'adzinallahu li syai'in adzinahu li hasani sauti bil Qur'an. Ma'adzina ora paring izin sapa Allah Gusti Allah li syai'in paring suwi-wiji. Adzinahu kang paring izin sapa Gusti Allah ing syai' li hasani sauti kadhe wong sing bagus suarane bil Qur'an iklan Qur'an ya. Jadi sangat diizinkan sekali oleh Allah khusus bagi yang membaca Al-Quran yang baik suaranya, bagus suaranya ya, untuk di lagu itu. Karena sing manane azinan aku mendengarkan, Allah mau mendengarkan ya. Awalnya seorang mendengarkan tapi maksudnya kecuali bagi yang suaranya baik-baik itu loh ya. Jadi untuk yang lain ndak usah di aneh-aneh mereka malah jadi apa rusak Qur'ane dirungokke enak ora dadine. Lah iya nek wong suarane ora enak terus muni ngono. Di lagu meneh. Terus dadi malah ora enak. Lah iya. Lah nek ana sing manane ma'adzinallah Allah tidak mau mendengarkan terhadap sesuatu yang Allah mendengarkannya untuk tadi orang yang suaranya bagus dengan baca Al-Qur'an. Intinya Allah mengizinkan sekali bagi orang yang bagus suaranya untuk melakukan Al-Qur'an. Yang itu mungkin tidak diizinkan oleh Allah ke yang lain, ke sesuatu yang lain, bisa sesuatu ya, bisa orang juga sih, tergantung suaranya ya. Nek delok nanggon not sing kita pelajari nanggon seni baca Al-Qur'an, azinan maknane izin, paling izin ya. Allah tidak memberi izin untuk sesuatu yang Allah memberikan izin khusus untuk ya, untuk orang yang suaranya bagus dengan Al-Qur'an. Wa qala nanti kau sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Ora ana iku minna termasuk golongan ingsun sapa man wong lam yataghanna sing ora gelem nglakokake sapa man bil Qur'an iklan Al-Qur'an. Ini dari sisi tidak termasuk golongan Kanjeng Nabi ku, dari sisi dia tidak melakukan, bukan terus tidak dianggap sebagai umat ya. Berkara laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuqir kabirana. Berarti dia tidak termasuk golongan Kanjeng Nabi dari sisi dia tidak sebagai yang lebih kecil menghormati yang lebih tua, sebagai yang lebih tua tidak mengasihi yang kecil itu. Jadi tergantung. Ya. Orang terus bukan termasuk umatnya, bukan. Dari sisi tidak mau melakukan Al-Qur'an, ya, tidak termasuk golongan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu senang nah Al-Qur'an di lagu. Bahkan sering sahabat-sahabat itu sing suarane bagus iku kon macake ayat. Kanjeng Nabi bilang sing dituruni ayat lho nang Gusti Allah. Mestine enak sekang Kanjeng Nabi langsung, "Rak, aku luwih seneng krungu sekang wong liya." Bahasane ngono. Ya. Fakila mongko temen dikake apa titik loro. Ara tangersake sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan laisa minna miki
ngersakake al-istighna ing amri semugi. Ya, artinya kaya-kaya harus ngono membaca Al-Qur'an di lagu itu kaya-kaya harus. Ya. Jadi lebih enak masalahnya. Ana sing ngandhake wakilan dan ngendikae lan den ngendikake apa? Padha wae sijane maksude. Aro tangan saya Kanjeng Nabi bi kelawan dawuh laisa minna man lam yataqanna mau ngersakake at-taron numa. Ya, ing lagokake wacan. Melakukan bacaan kan udah ing lagokake wacan watar didal alhani lan apa ya mau padha karo ngarep ya nglagokake juga atau istilah apa alhan kan lelaguan jadi di pilih makna sing lan mider-miderake lagon-lagon artinya pilih dengan lagu Hijaz ya di surat Al-Asr terus nang surat Al-Kautsar pilih lagu Soba umpamane kayak gitulah ya iku tardidul alhan bihi kelawan Al-Qur'an jangan monoton jangan senenge lagi sikasi kathok ya tardid wa huwa utawi iradatu taron iki aroda at-tarannuma iku aqrabul par inda ahli lughati mungga ahli lughat. Menurut ahli bahasa, pengertian dari hadis lain samin naman lam yataqan bil Qur'an yang lebih dekat adalah pengertiannya ya dilaguiku gampangane. Ya, dilaguiku. Ya, dilaguiku. Jadi Al-Qur'an yang lebih baik harus dilantunkan dengan suara yang bagus. Dilakukanlah intinya ngono. Waruya lan riwayatake apa anna Rasulullah satamene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi lailatan ing dalem sijine wengi iku yantaziru nunggone atau ngenti-ngenti ngenteni ya sapa Kanjeng Nabi Aisyah teng Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ya Sayyidah Aisyah lagi maca Quran Kanjeng Nabi nang sandinge nunggone ngono pada satu malam itu tapi kok fa'at mongko terus kendu sapa Sayyidah Aisyah terus mandek ngono ale ngatek Kanjeng Nabi kendu macane wis terus alon wis ora ternyata dia mendengar suara orang yang lagi baca Quran juga tapi enak banget suaranya Faqala maka ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma habasaki mau utahe apa iku habasaki ngeker apa maka ing seluk kok mandek ya Humairah kenapa kamu berhenti qalat jawab sapa Sayyidah Aisyah ya Rasulullah tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kuntu wonten sapa kula iku astamiu amrih krungu kula kira atara julin ing bacaane wong lanang masami tukang boten krungu sapa kula ahsana ingkang luwih bagus apane sautan suwantene minhu tinimbang rajul lho yang panjenengan mandeg ya kula niku pidangan suwantene tiyang jaler sing masyaallah kados dari mati kula midanget sebagus ini ndak ada iki bagus banget ya masame itu asana sautan minhu kula krungu suarane wong lanang sing suarane kayane jarang wonten sing sebagus niki paling bagus akhirnya Kanjeng Nabi faqama mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam terus Kanjeng Nabi mandan fokus maring iki suarane wong lanang iki ya hatta stama sehingga amre krungu sapa Kanjeng Nabi lan bareng rajul dipan-panno ya bawilan haliswi Kanjeng Nabi peka antara suarane sahabat-sahabat ya kayak mungkin sing penduduk Pondok Apik ku paham lah karo muadzin Pondok Apik dawuh Allah iku mesti nanang ngono biasa nah orang nanang sapa biasa sing lagune ngono ngono lah istilahnya sono dewek jadi Kanjeng Nabi paham banget mulai terus Kanjeng Nabi mandan fokus mandan dirungokke temenanan ya sumaraja anu dikondur sapa Kanjeng Nabi faqala monggo ndika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ndika man Sayyidah Aisyah hadza salimun
Oh, utawi iki rajul mau sing mbok ngrungokke iku jenenge jebule Salim. Maula Abi Hudzaifah. Ya, budak kang dadi pemerdekaane Abi Hudzaifah. Alhamdulillah sekali puji kulillahi tetep kagungane Gusti Allah alladzi ja'ala kang dadekake sapa Gusti Allah fi ummati ing dalam umat ingsun mislaing sepadane Salim. Oh iku suarane Salim. Dhek iku budak sing dimerdekake nang Abi Hudzaifah. Alhamdulillah jan. Kaya ana wong sing suarane ngono iku kok jan. Baguse masyaallah. Ya, wis dipotong tekan kono lah. Tambah suara iku dilalayak. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika